Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pepanggian malih kalian Bu Vivi wonten ing pasinaonan basa Jawi. Nah, yang kalau dalam saat menikah mangke, Bu Vivi badhe mbabar ngenani materi kelas 11 semester setunggal inggih menika materi engkang pungkasan. Materi sing terakhir neng kelas 11 semester 1. Apa kuwi? Inggih menika ngenani materi aksara rekan. Nah, rumiyin nalika kelas 12 sampun nate mbabar ngenani materi aksara Jawa. Saat menika mangke kelas 11 ugi dipun lajengaken materi aksara rekan. Saat ini pun ngancik wonten ing pasinaonanipun langkung saenipun para siswa lan ugi para pamirsa kedah subscribe rumiyin nggih. Bu Vivi etang saking sak menika. Setunggal, kalih, tiga. Matur nuwun. Nah, langsung kemawon menika dipun semak kanthi sae video andaran materi ngenani aksara rekan. Inggih sugeng rawuh wonten ing pasinaonan basa Jawi kangge kelas 11 semester setunggal. Nah, materi pungkasan ing kelas 11 inggih menika ngenani aksara rekan. Aksara rekan menika duweni fungsi mligi utawa khusus kang ora diduweni dening aksara liya. Aksara rekan kanggo nulis tembung-tembung saka manca kang ora bisa ditulis nganggo aksara Jawa tinta wyanjana. Nah, aksara rekan menika wonten gangsal. Aksara rekan cacahipun wonten gangsal. Wonten K, H, H, Z, F utawa V. Lajeng D, Z lan G, H. Mangke badhe dipun babar setunggal-setunggal. Semoga dipun semak kanthi sae. Inggih, aksara rekan ingkang nomor setunggal menika wonten aksara rekan menapa? Inggih, nomor setunggal menika wonten aksara rekan KH, aksara latine KH. Nah, wujute aksara rekane menika wonten huruf utawa aksara K. Dipun paringi cecak telu ning dure sandure. KH menika tuladanipun ning kene Bu Vivi paringi tulodo nggih hitan ning sore. Hitan. Hitan. Nalika kelas sedasa sampun dipun sinaoni ngenani dinto wyanjana lan ugi pasangan-pasangan nggih gitu. To. Sakmenika kelas 11 kantun nglajengaken kari nglanjutke. Nah, hitan berarti aksara rekan KH menika dipun serat. Nah, dipun paringi cecak telu lan diwuluhi. Hitan. To lan aksara no. Banjur disikek nganggo pangkon. Nah, hitan menika. Tetep menawi nyerat nulis ning buku sing ana garis sing ngene iki, tulisan aksarane berarti gandul. Nggih. Lajeng nomor kalih menika wonten napa? Aksara latine kuwi DZ. Nah, DZ, Z nggih, DZ. Aksara rekane menika kados pundi? Kados sa. Nyuwun pangapunten, do nggih, maksude do dipun paringi cecak tiga. Do. Nah, do. Tuladhanipun napa? Tembung zikir. Yen Jawa kan mboten wonten aksara menika nggih, zikir. Nah. Panyeratanipun berarti ki mau ditulis. Diserat ning kene nggih, Ca. Nah, banjur diparingi wulu. Zikir. K di wulu diparingi layar. Boten wonten aksara roh di pangkon boten wonten. Ngageme layar. Gampil nggih to? Lajeng aksara rekan ingkang nomor 3 wonten F utawa V. Nah, F
utawa V. F utawa V, nggih. Aksara nipun ngagem po diparingi cecek 3, cecak 3. Nah, menika F utawa V. Tuladane virus. Virus. Nah, Bu Vivi serat wonten mriki nggih. Virus. Po, nah diwene cecek 3, diwene suku V. Unine wis V. Kanton nambahi ro di suku lan aksara so di pangkon. Menika unine virus. Aksara rekan ingkang nomor sekawan menika wonten apa? Wonten aksara Z. Nah, aksara Z yang mau dizel zel nggih, zel menika Z. Z menika aksara J. J dipun paringi cecak 3 inggilipun. Menika tuladane napa? Zakat. Nah, Bu Vivi paringi tulade zakat. Zakat. Teng mriki nggih. Wonten mriki zakat iki ditulis. Dhisik. Nah. Dicecek 3 Z terus aksara K lan aksara T. Di pangkon disikek nganggo pangkon. Iki unine wis zakat. Niko. Lajeng nomor gangsal ingkang pungkasan aksara rekan menika wonten GH. Gwin. GH nggih. Aksarane menapa? Aksara G dipun tambahi cecek 3. Contone napa G? Tuladane goni. Nah. Goni. Menika go diparingi cecek 3 lajeng aksara no diparingi 8. Unine wis goni. Nah menika Bu Vivi badhe maringi tulodo maringi contoh nulis aksara Jawa. Nah wonten saukara sak kalimat menika mangke badhe dipun salin dados aksara Jawa nggih. Menika wonten ukara vira kudu nyegah virus. Nah, ingkang wiwitanipun para siswa kedah nyerat adek-adek. Nah, tasih kemutan gitu adek-adek. Menika adek-adek. Aja fa fi fi nggih. Po dipun paringi cecek 3 lan 8 fi ra. Kudu mboten usah spasi nggih, kudu langsung ko dipun paringi suku lan do dipun paringi suku. Kudu nyegah aksara nyo dipepet lajeng aksara go. Hani menika ngagem wik nyan nyegah virus. Nah menika V pulung nggih. Lajeng ro diparingi suku so dipursi kekalian pangkon. Nah, menika sampun dados aksara jawanipun. Vira kudu nyegah virus. Menika nggih gampil. Nah, kalau wau sampun dipun andharaken materi ngenani aksara rekan. Kados pundi para siswa sampun sami paham, nggih ta? Nah, matur nuwun kap semanten pasinaonan basa Jawi ngenani materi aksara rekan. Ampun kesupen dipun like lan dipun subscribe. Matur nuwun.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.